Cun mangan yang ngepok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Nah, jadi Padahal madep rene iki lho kamera. Mesti piye to? Ben. Piye to? Wis malah apik terus nih ae. Wis lucu iki. Malah apik ya? Malah apik terus. Lah kok gambare aku gletak malah. Ngono. Nah, jadi anu lho iki. Lah jualin nek. Pokok sekene piye to, Bro? Ya ora, lah ora tak kita wis male. Jon. Bareng male, Jon. Kamera rong male lho. Lah wong Wiwi nyapa to dino ki arek meslek piye to Wiwi? Nah, ya mbuh nyapa sih. Kamera wis Nah, jadi ki anu lho iki, jadi ki channel sama Dika, Bos. Tolong jangan lupa di-like, di-subscribe, Bos. Teman-teman Pastom pokoknya yang ada di manapun Anda berada pokoknya. Temeneng iki piye to kok temeneng. Males solo Jon. Langsung mate kene sing video. Iya iki lho. Ganti kamera depan ya. Ya. Ngguri ya. Piye Kak? Tapi lha gak mangan moh. Dulu. Ramangan emoh piye to? Ramangan emoh piye to? Ora wi ape kok wangen metu. Ape angen piye to? Piye to ape iki? HP-mu ki piye to jane? Kamera belakang iki. Kamera belakangnya piye? Garus to. Lho. Ngono lho. Nyapa to kok isin iki nyapa to? Isen aku. Lah sing isin iki apa? Garus apa? Isen karep dhewe. Lah lho. Jan. Kok iso? Piye to, Jon? Sing karo awakmu dhewe piye to? Ojo isin. Isin aku yo pemula yo isin. Ning kamera Jono iki tak kono dhisik yo isin. Aku isin. Aku lak ngomong ora iso. Ora iso. Aku pisanan malah ngevlog tak depno nek rene toblok terus. Kamera iki. Lama-lama akhirnya omongan iku wis iso metu dhewe kok ning awakmu. Aku demam kamera iki. Ya padha to. Ya foto ora tau kok. Mana awakmu dikulinone, arep pengen ngeplok ngene dikulinane. Ya, Arep jadi vlogger iki yo kudu kuat mental juga. ndak wingi arep muni ngono aku. Kuat mental tapi terus dikan kowe. Omongane lho. Omongane lho, Jon. Omongane iki lho kok iso. Iki lho. Aku tenan biyen iki ora pernah blok aku foto wi Gak pernah to. ora pernah. Rope tak delok Tahu dhisik. aku foto yen. Iki foto karo bojone ora tau Ora kok. tau. Kok iso. Tenan aku ora tau. Mbok sing ana ndek gawe dadi mantan dulur kuwi kon foto alergi Demono. mbok. Heeh. Tapi mesti wis di YouTube iki gelem foto kowe. Foto terus bendino. Dadi karo bojone yo foto terus. Dhisik kan gak gelem to di. Heeh. Saiki gelem. Demam. Lho, saiki ganti Mane canono tak ulang ben gak demam kamera ya, Bos. Nah, mulane piye? Nek dika takone wis asline wis apik. Cumae tapi Ono isin. Isin karo awake dhewe piye lho lho. kok iso karo awakmu ki ngapo? Wong kowe yo ganteng. Maksudnya ki arep nyuting wong isen aku, arep ngomong piye ini isen Yo, gak iso. Iki yo awake dhewe kok arep nyuting wong. Heeh. Dene takok sik Amit. Ngomong Ya. ya, aku lek mbak ngeplok karo sampean. Kenalan. Oleh Mas, ya wes. Sikat ae. cek ning kamar. Yo ora. Pak relatine sikat to. Sikat, Bro. Sikat iki maksudnya bukan sikat karena pikirane wong aja sikat arek enggak. Sikat iki karena ya apik. Ayo dijak apa ngono. Lah iya ta. Lah jadi kingke ceritane awake dhewe kedatangan tamu gak diundang ya, Kak? Enak. Ya. Tamu tidak diundang YouTuber Kok ngelap, keren kerunan kok. Kan sapa? Kuwi to lap. Oh, apike berarti nyimak. Nyimak Lima. pas bedung ya. Iki apa kedatangan tamu tidak diundang YouTuber Kenawarjo terutama Mas Hendri Lando. Jadi ceritane Jon. Nggih. Jadi tinggal ceritane Pak guru ini kan gue ngerti omahe Kang Jon to. Ya. Jadi tuh darane iki soalé gak menak kowe kuat pra kaya kontengmu bangkeamu. Kuat ta mbok wong tipis. Ora diotot ta jenenge. Ah iya iya to. Lagi teko Ah kono. iya to. Alah. Lho saiki piye? Bukan gak kuat Kang Jo. Motor iki kudu malik terus telon. Soale telon lah wong. Gek wong Telon nek wong cilik-cilik gak. Wong iki mene-mene to. Lah iki kingkong ngapel lho, kingkong lho sak barang kingkong iki lho. Aku nang ngarep dira pemberate. Iki nek guri iki lho. Kemari abot. Manggut ngik. Lakinya loro motorku kuat ora tanpa mudu. Soale abot-abot wae. Lah motor sak mono lho, to. Iya. Motor Iki kabupaten Bandul iki. lho, kabupaten Bandung. Iki kabupaten dosa.
Iki. Lagi kabutan sembarang kali. Wis kabeh Komplit nek kono kuwi. Wis ora kena diane. Iki komplit. Apa-apa enek kuwi. Takoki lho, Dik. Apa nih? Pak Guru. Iya. Takon. Jajal coba tanya-tanya karo Mas Hendri. Isen ah. Kenalan sik apa piye. Lho, lho makane kan Gak makane kuwi isen. gak isen. Bunya apa isen tepan? Pas awakmu ning kene tanya-tanya sik piye sampean iso teko kene terus dalane koyo ngene apa piye. Sing mbok geli rondo koyo piye ngono kan. Awas pegaring. Lho, ngono lho. Pak Guru sama dolan rene kapok ora. Dadi awake dhewe kan wis sering kumpul loh. Jadi mengko nek sekali kumpul-kumpul terus akhirnya mengko ngrasa isen mengko malah biasa ilang. Iya, Bos. Nanti pakai. Pokoknya anu senam ya. Iki iki awake dhewe kedatangan tamu YouTuber kan. Ini makane kowe jajal tak Mas Ribut apa Mas Hendri. Iki lho jejoli Rio ki lho. Pinter aja to. Cacahe njogo blok. Momo enek wong tuku iki cacahe njogo. Jangan pilih dhewe ya. Sampai alhamdulillah sama. Iya, gak wani tekan-tekan isin ya. Gak wani. Ono iki Pak Guru apa? Olahraga apa guru piye takoki Matematika. Kita nek matematika 0 ya to. Guru lambat ya nang. Iso ora ono. Nek malah abang biru piye to tukane kode. Malah Isen aku tep isen. Kulinane pokoke dikulinane aduh isin pokoke. Isinmu terlalu piye? Isinmu terlalu piye? Ya isen. Lah isen iki dhek iki kaya awake dhewe kan wis kulino omong to. Lah kuwi kan rong tau omong dadi cek rada isin yo isin tadi cek biasa. Tapi nek ngarani gak isin, kono sungkan. Apa artekon kan ora tahu kegiatan kan gak tahu ning kono kan gak tahu ngerti. Tak kono apa? Ngobrol apa ngono mbok. To. Biasane iki ngono. Ngono. Iki takok apa piye. Jajal pisan ya. Ora wani. Gak wani iki. Aja isin. Iku lho, sing arep ditekoni lho, wis aja isin. Nyantai, relax los. Los, belajar los. Los jeneng reme ora ning reme. Gak wani ka? Gak wani. Apa to, Tung? Gak wani kan piye? Takono. Ya ora wani, ya isen. Dari karo maribut. Ya padha ae. Ya padha wae ya. Ya apa to isin? Karena aku yo isin. Isen. Lho, Padahal mestinya iso isin piye to kabeh isin iki. Karo aku. Gak. Lah jajal nang takok aku, misal. Terus takok apa terus? Ya bener. Eto. Ya apa sing pengen mbok tekokno maksudnya lho, Pak? Kok malah meneng piye to? wis kasan poso jo. Wis gak tadi sih. Jadi iki ceritane awake oleh tamu Mas Hendri Lanto pengen ngerti omahku bos, jadi pengen ngerti keadaan nang goranku ning desa Kronan iki piye, desane iki piye. Nek menurutmu piye lho, desaku piye? Menurutmu? Desane pedalaman banyak. Pedalaman banyak. Karena ngeronan aku dari gitu. Pakai iki ya? Bae makadame lakan berbendo ya stream gitu. Astroniki ya tapi lah iki to gak sepi. Yo kono watu tok lagi stream lak mau kata hujan kita malah luwih ngeri karena enak sih sebagian gak makadamnya. Enak. Maksud iki dalane tanah ngene iki dalan berbendo kan. Bone lalek kene to. Berbendo kan watu zaman rong diaspal biyen watu tok to antek do kono mau udan-udan aja istilahnya aman watu. Nah kene mau anak udan sebagian iki enak sing lah gitu lho watu. Lah aku pertama win biyen, maksudnya biyen ya. Biyen iki kan ora makadam kabeh. Kuwi anggar setiap metu kuwi motor iki kudu siap kunci. Siap. Yo yo. Lah nek gak aku belum, mesti nyolati. Aku nek gak apa kuwi kunci ya mesti kok aku mara ning dawuhan iki nyolati motor iki enek ping 10 pe 20. Iya. Tenan. Senep ah. Malah nemen. Saiki alhamdulillah wis enek makadaman dalane sombong. Biyen kan kono ya, Bro. Biyen metu sing kulon. Dalane sak menit tok, Ru. Sampe kita ngomong glundung alah wis. Lawak iki dicelepet nang omah kok. Jalan sikil dilewati jalan motor lho. Aku lan juga kok kono noto terus belok ngiri terus nganan gitu jo.
Iya, tembus sing koyo bakal ngene. Oh alah aku ngerti Mas Tamblok. Kuwi metune kuwi anu to under dulu ta, Bud? Iya, iya. Yo, under dulu to kampung kuwi to tengah-tengah Omah. Apa nang omahe wong metune. Ngene iki lho. Metune emeran ini to. Iya bener metune iki kuwi. Mbak Dewi wi to. Dalan sing awal cuma apa? Dalan kuwi ditutup perkara sing luar kan ora dalan umum ya. Dalan gawe dhewe, dalan gawe dhewe ngono kuwi. Terus akhire ditutup omah terus ditutup. Sing metu kono, Pak. Iya. Ata-atane kene wis jajal metu kono ae. Iki kok nek balik rencanamu metu, Iya metu kene to. metu sing kene ya. Iya to. Ora blas. Nek Kakak mudun anjara bareng gak sampe. Ya. Lah nek metu kene dia apa to mudun, ya to. Kok kene iki wis mudun wis ora mudun to. Lah tapi ki miner ada dipangan lho, tinggal kaya bias iki. Ndak to? Lah kira ora meneng ae to, Pak. Dadi ra meneng ae lho. Ora to wi. Kita Oh, kita. Ndang. ndak kan bengak-bengok to. Dapat. Ndak to, Bro. jero lesu kok. Yo. Segone pecipot ana Magicom. Dewi apa to? Wis. Wi, Salah. Magicom ning kene wis. wi amasane ungkal apa piye to? Iya, Pak. Tapi ngono. Iki pira wesan? 10. 10. Nah, jadi ngono lur. Iki kan tak sami. Jadi Kosong-kosong. kita bulan ini Kang Jon ya, Bro. Jadi jangan lupa di like, pokoknya di subscribe, pokoknya ini di channel ya, Bro. Ya. Lho Iya. dipencet porong kok. Itu pencet bro kok. Wes. Oh, wes. Oh, 10 menit kok ora dipencet lho. Weh. Oh, ya wes ya. Nah, jadi ngono lur ya. Ku bar iki iki Kang Jon Heeh. sing gantian lah. Jadi berbagi konten. Semangat ya. Kowe pokoknya tak ngomong gak saya izin. Ya. Oh iya wi tenan. Ndak piye to nek nyaur iki piye terusan? Kayak iya ngono to. Ya bener. Jadi semangat terus ya. Ya. Nah, kita cepat monet. Amin. Dan bisa ngerasane pembayaran YouTube ini. Kajian YouTube. Nah, terus bayaran YouTube itu kena nunggu bulan lagi. Jadi sing mbok aku yo Lho. Apa-apa. Ya, ya. dulu. Semangat ya. Dulu. Ya, wes ngono lho iki. Jadi bakal ini saya akhiri. Arep aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.